saudaraku, mari awali dengan senyuman dan jangan ada kesedihan. Kami tak ingin Anda tersenyum dalam kebohongan. Mari jalani dengan senang, karena menjalani dengan kebahagiaan dapat menarik rizki yang tak terduga. Bila teman pernah membuatmu kecewa, dan bila mantanmu pernah membuatmu merana, dan juga bila pasanganmu pernah membuatmu luka, yakinlah malam ini kami Sekar Rimba Indonesia datang dengan penuh membawa cinta. Ceritane wayang Jawi ing projongan lengkong diraja Rahwana jarane gawe geger nyolong sinto Anoman janjot tumandang ngalengko wis dadi kobong gede jroning Belajar dari kesalahan Rahwana, mencintai wanita yang belum bisa melupakan masa lalunya hanya akan membuat dirimu hancur dan terluka. Cerita wayang para kanca atur pambangyong dumateng para rawuh sedaya matur nuwun saged ngrawayang wonten ing gambalan dalu punika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring widodara atur para putra atur pambangyong nyuwun
wis entuk ganti. Wis ono sisianku sing kepujruk ning atiku saktemene sira meninggal aku. Ojo salahke aku, ojo nesu karo aku, wong tuaku wis kebaca entuk mendung. Waktu aku wis kebaca entuk mendung. Ayo adek-adek ojo isin ngaji, najan diboyoki ampun ngantos lali. Sopo sing boyoki barang bocah ngaji, besok ning akhirat lambene dikucing. Ayo simba-simba enggalong ibadah, sebab umur ira ora bakal tambah. Lamun ra ibadah besok ning akhirat, lemu kaya gajah ora bisa obah. Ayo mbak yu enggalmu tinggalmu, ilmu kang satu saged damel sangu. Sangu dewang mati sanes wae roti, betama suci dawe ilahi. Kata sampun cekap lagu-lagu kula, mbok menawi lepat nuwun pangan semua.
jatuh mi'raj kanjeng Nabi. Karena waktu ini jatuh mi'raj kanjeng Nabi. Muhammadun Nabi Wa ali wa sahbihi. Maka mari kita bersama diberi Nabi. Maka mari kita bersama diberi Nabi. oleh kaum Islam pemuda dengan pergi. Jika tidak hormat akan dapat kodok besi. Jika tidak hormat akan dapat kodok besi. Tetapi yang hormat diberi amal yang suci. Sapa wong urip ora gelem beringati. Sapa wong urip ora gelem beringati. Marni rasira Muhammad Nabi yang suci. Besok yen wis mati dicomplongke ana engkani. Besok yen wis mati dicomplongke ana engkani. Kangaran neraka salawasi ora mati. Kanggo sampun cekap kang dados katur kawula. Kanggo sampun cekap kang dados katur kawula. Kula betikan tos ditake urip ing dunya. Kami loyen lapat kuwonku ing bakar sama. Kami loyen lapat kuwonku ing bakar sama. Sedaya prakanca pemuda saking Gunasari. Kata-kata pembuka untuk malam hari ini. Sapa wong sing gelem rekoso bakal ana boyok sing kudu dipijetno. Tapi yakinlah di setiap adalah pasti ada sesuatu yang indah. Pesanku dadi awakmu dhewe ciptakno kebahagiaanmu dhewe, ora usah melu-melu standar omongan lan kisah hidup wong liya. Ora kabeh omah duweni pak kalian bu, kabeh omah duweni pawon, ning ora kabeh pawon duweni bumbon sing padha. Sang Gusti
tak bundur kromo. Setunggal pantun kanggo wong wedok-wedok sing urung rabi. Esuk-esuk ngombene sekoteng, nek bengi gawe kopi. Golek bojo rasah sing ganteng, sing penting royal tur gemati. Kaya aku iki. Ah, tak iri. Terima ora? Ora terima. Ruang kemipang Nitro terusan dulu Nadam Baper pacar itu selalu ditambah sepisan ancau kanas Tangan kabeh dulur. Dulur Wisari. Matur suwun. Ben viral meneh ya. Baper pacar itu selalu Suarane sepisan, sepisan anjawat kang asto. Koyo-koyo wis ando suara.
mugi ganti